Kilo rek, tak yo. Rumah modern, ukurannya 5 kali 10, harganya 215 juta. Kau ingin nang rumah ya. Saya langsung ya, tarif nang omah yo. Iki, nah sebelah kan gini iki, jono pagar tanemi sampai ono roster bunder-bunder ini lho. Kening sor sampai ndukur gini yo. Nah, nang kene iki wis oleh pagar sedingan koyo ngene iki modele. Engko pengen request yo iso, engko pengen atur dhewe, gak apa ayo. Ah. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah sebelah kiri kene iki nang ngone arah karpote wis full keramikan kayak ngene yo. Ndukure kanopine dimotif koyo ruang tamu ngene lho, dadine nambah kesane estetik ngene yo. Ah, iki bentuk fase depan omahe. Ono lampune sing moncot iso ndukur ngene, ambek ono tali aring ngene yo. Sebelah kan kene iki ready digawe panggon rasang-rasang. Tapi sing positif aja negatif, golek kapi yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, Bob, saya masih kusen rek. Almin ora ya das. Iki langsung nanggone area ruang tamune. Dugure ya wis plafonan lho. Ono jendela sisan. Kiwa tengen, sing iso ditutup beno. Ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar. Dugure iki ono kaca ngene yo. Ah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kini iki. Ah, iki nanggone kamare terutama mae. Iki ono jendela sing langsung menghadap nang area karpote. Cecepane AC ready, tapi nggak asine pen go dhewe, soalnya apa durung free yo. Ah, iki pintune slidingan, cara ngono iso menghemat tempat yo. Sebelah kanan kene iki ono minibar, ono dapur ngene yo, wis level ready kali ngono to. Ah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Ah, iki nang gone kamar tidur kedua e. Kaya ngene iki modele sing pasti secepane AC ready nang ndukur yo. Ah. Iki nggone arah dapure lho. Tak baleni maneh, ono kompore wis free, iso digedejan kayak ngene lho, apik ngene yo. Nah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene wis full keramikan, WC-ne nggih dodok, screenshot ready. Shower ready yo. Genuwe yo ready, keran yo ready, karo ngono to. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine. Keliru, ngone area laundry room utawa cuci jemur. Dukure lho wis tutupan ngene. Dadine nek ono udan wis aja kuwatir, aman. Nah, saya langsung ya tak critani nang kene, nang ini bar kene yo. Iki mangko men regane 205 juta ukurane 5 kali 10. Untuk 10 lokasi, bandene wis perekaman naik kamat kawan kaya. Wis ngene kasus e. Blenger pengen, Pak. Pentelon Mas, beri dapure, wapi